Karo sampean ya. Kula. Ya, ngatekon, Nduk. Lek iki tenanan. Sesama. Hei Pak Yanto grenang-greneng panggah kon ngodak kon ngadeg ae. Bolak-balik aku wis ngadeg kok kon ngadeg ae. Lah niki. Wis ben tuwek-tuwek ritek ora apa-apa. Nggih, mboten napa-napa. Nyingkur nyingkur lah sak monten Pak Diren lali suwun witane nyingkur alah mbung kowe panjen yo isane ngene iki betul nggih sagete nggih Pak pun suwantene jenengan pun sae kantor kurang titik laras lek suarane jos lingesem yen ke mutan lek Pak Kentara ya rasa ngene asem kuwi lak biyen saiki nggih kuwi lak biyen saiki pasien wis ya diomongnya lelampahan kangka uri tresna tulus senajan nengku buk asmara iya langsung ya oke aku kelingan kupu kae yen tak golere salahe kowe lunga dhewe ning jagak bak tulisan warna abang tondo kasih sayang aja nanging aku buk asmara piyen kae tak go andum tresna alae kowe lunga dhewe bantal tanpa klasa bote ke taman asmara kae nyimpen wati rekan besok ora bakal lali kae kebak cerita kowe tebengi nganti kagabrino catatan sajroning ati tekan luntur saya merati aku kowe tadi karo merelaren neng gubuk asmara cek sampean matur sembah nuwun Bapak
ayo warna abang tondo kasih sayang jenenge aku punya asmara yen kae tak keandung tresno tanpa pantal tanpa kloso apa tak putih kata manas mara aku bukai impanawati takkan besok ora bakal lali bukai kebak cerita au tak nganti ka akabrino tatan sajroning ati tatan luntur saya marati ayo aku kowe dadi karo marakalen ning kubuk asmara wes ra yen weruh aku mung trimo templong sing tak jaluk wektu kanggo aku senadyan sedhela bisa nambani kangenku kembang mleti arum gandane ati iki mung kanggo kowe wani sumpah tresnaku iki suci